Mohon Bapak keamanan, mohon Bapak keamanan. AE, AO, AE. Pakai jebol. Nyuwun sewu Mas. Kabeh bolo Mas. Lek gelut neng jobo Mas. Nyuwun sewu Mas. Pak polisi, mohon Pak polisi, ditangkap Pak polisi. Monggo, ditangkap mawon, disuruh pengganti mawon. Sekecok ngoten Pak. Provokatornya mohon ditangkap. Estu ngoten mawon daripada ditonyo-tonyo. Nyuwun sewu Bapak keamanan, monggo Bapak keamanan. Niki pripun Pak? Nggih. Sopo? Sopo? Ora. Hah? Mas Miko. Mas. Dan juga diminta untuk YouTuber mboten usah di-up nggih. Amargi mengke izine teng Kabupaten Kediri angel. Dimohon YouTuber nggih, ngapunten nggih, kerjasamanya nggih YouTuber. Mas Miko, piye iki? Kalanganmu lah. Monggo mundur Mas, mundur ayo mundur. Bapak Edi monggo langsung kondangan mawon. Pada kakak Sora Putri kami nulyo bila ing mriki kalau sakoco rencang saking Ki Wangsa Putra ingkang dipun pandhegani dening Bapak Imam Nur Said ya menika konsatipun Bu Sri Handayani tasakuran kitab adik Ridwan Andika Pratama. Mugi-mugi dados adi yang berguna bagi nusa dan bangsa dan juga kedua orang tua. Allahumma amin. Tak lupa matur suwun sangat kagem PS Profesional Audio Production dan juga matur suwun sangat kagem bola-bola YouTuber sampeyan ngerawi Ki Wangsa Putra. Mugi-mugi kalih selir ing sambikala tinebena saking bilahi cenakna ing panuwun nuwun Ki Wangsa Putra. Soleh
iso ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adab dama bi ilmillahi sholatan daimatan ditawami mulkilahi